Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Iki desih nek nyayur ki wis mateng. Sayur bligo karo ayam kampung. Cocok ya guys. Nek ning kene iki cocok pokoke bligo di sayur lodeh. Sayur opor. Ki opor iki guys, opor. Engko ngirim wong Daud terus pokoke sing apa? Daging-daging iki dienggo ngirim wong Daud guys, kene engko karek cakar-cakare. Terus ini sing iki sing tak nggo adah sayur. Engko ngirim. Terus segane wis sak junak iki. Terus ajange wis tak kayak ning kresek wis tak siapno. Terus karek apa ya guys, dhisik karek gawe wedang. Engko arep tak taburi bawang goreng, urung tak taburi. Piye, Nduk? Sing nakal sapa? Kakak. Walah jamune lho wis siap. Jamu apa? Lho kuwi sambel yo, sak cowek. Engko kakak dilotek, diletrok-letrok men pedesen nggih. Tangi turu kok. Iya. Wong ape marah rene. Kakak ape rene, Kakak? Yes. Lah, ya, gak situ ning pasar dhisik ya. Udan ki ya. Wis cuacane ora mendukung blas, guys. Ngapain nek undaut ya ini gerimis. Engko ndere terang ya, Mas. Tutuk meja, Dik. Wakat kubelit rawak kok. Ngono ki urung-urung ki tas iki ya jadi cangklong dhisik, Dik. Sarapan sik. Kok wis tase wis dicangklong rebyek. Lho, sayure kae ning meja. Apa nggo baju samin? Oh iya, saiki tanggal 11 ya, Dik. Iki engko ibu ki ya pos bindu ki, Din. Tapi iso mangkat apa ora? Sibuke Dik koyo ngene iki. Gak suwi-wine nggo mamu kawan siji, saiki siji. Nang sarapan ki saurunge macak kok, Din. Gak mek iwak ya? Lah kenapa diceteh? Tak dulang. Walah, termos gombek kuah tok. Mangan seger nang toko sekolah ndak. Uji ya Dik iki engko. Lah kenapa Dik uji? Nek sing meninggal. Lho, kancane nek sing meninggal? Adik kelas tapi. Walah, ki nggih kelas 1. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Walah. Nek tak siyah nggo gurune. Nah ya sarapan nek termo mbek sego mbekan kuah tok iki ya, Din. Wegah cadah tak dulang ya. Lho, ya ditawani to pemirsane. Enggak ke sarapan. Nek gak segi 4 teh kudunge. Wis alhamdulillah, guys. Iki segone karo apa ajange wis tak petuk, wis tak siapno. Terus iki enek es, kerupuk, terus banyu, terus kopi. Tak gekno kopi 2 botol. Terus iki jajan campur sari, campur aduk mbah apa sing tak tuku sing penting gaduki jajan. Terus sayure urung tak tutup, guys. Soalnya sik rodok panas. Ditutup sedelok engkas. Wis siap kabeh. Kuwi wis resik kabeh, isa-isa yo karek basi wis. Lanjut ngirim. Pak suwih persiapan Daud. Pakaian iki opo Mas ibu ngono iki, Mas? Wong karo ngecas HP kok iso ngletak. Karo ngenteni HP-ne dicas, karo ngenteni DC tak salin baju iki.
Wis persiapan, guys. Ayo mangkat. Iya ya, nang tokno kuwi. Iki sayure tak gawane. Lawang tengah nek gak tak lebih ya. Lawang tengah tak lebih nih sik. Urung tak tutup. Ngoten ya. Tak tutup sik lawang tengah. Urung tak. Ya wis tak tutup jere. Mek serandal, guys. Sing ngirim sedeng wis dengan kono. Langsung untuk remes sithik-sithik ngene iki lho. Mengganggu ae. Mbok udan lah nek bengi ya Allah. Aja ganggu mergae. Mangkat sik ya, guys. Wis alhamdulillah. Wis tekan nggon. Ramban. Tak ramban lek kok tak emboine. Mosok ngene kurang apik, Mas. Jane wis apik. Iki pengen tak di lawan sore. Alah, ngono lah kok mosok bukan apaan lah. Ya dewen. Wis apik ngono kok sik kurang. Iki sapa anak le nyanyi ya? Wis dadi guys ler-lerane. Woi. Mudeng Mbah, sing paling sing geneng kula Mbah kon kratakno ngene, karepe Pak Agus ngono paling gak nggon suket kok mben. Sing geneng kuwi lho. Kalau Mbah teluk kon sarapan sik Mbah, sing mlekor kae lho Pak. Rul, sarapan sik. Apa rono mbet iki? Lah ya ape rono ki mbet. Mari yo gremes barang ki lho. Keadaan iki jan situasine jan ra memungkinkan yo, guys. Esuk-esuk kok gremes, mbok udan lah ki nek sore wis duper mergae lah semute londo koyo ngene. Dalane mlekotok. Penyuting kae sing do ndaut wis do rene. Lerap koyo ngene wis dadi ngire sesuk. Pak Subuh cek ape dikon ngapakno meh ya. Wis dadi apik-apik cek. Sarapan sik le, sarapan sik. Bareng-bareng wong karek ngratakno paling sing ngah ku lho kon ngenekno. Ini lho ulung barang lho, kae lho kabeh. Ayo Rul, sarapan. Dunak iya. Mar. Anor. Ki gak mbek Pak Nurul barang apa ora? Kayak buyung iki. Ndang le, nang sarapan. Sarapan Mas kene lho. Kene sarapan. Baru anyar ya. Alere koyo ngene. Sahabat. Lho alah nek tak gakno gelas ya, Mbah. Mesti goblok ne yo. Gelas kene enak. Ah ben dadi goblok. Gelas kene padha duwe. Padha ngombe jane. Padha duwe lho wis sapa kok kaya ngene mbok eme yo, Mbah. Kalau wong kalian mbok syuting wong Jawa. Alah lape rono mbet, Mbah. Ora mesti cetok kene wis cecok lho, wis Jawa tak kene lho. Lah wong wedok-wedok do ndawut. Mbah, monggo sarapan. Lho, sarapan kene lho. Nendang kae lho jarene. Entuk, Mbah. Jangan ya. Nedor ini iki lho. Buka, Mbah. Ada sarapan. Pun, Mbah. Kok tutupe kayak mriko. Sarno. Le, ndang tanduk le. Ada sarapan. Dado tak
Tok kene lho tok. Ndek sarapan iki lho Ndang. Pun dibuka mawon Mbah ngeten. Wis. Bukakno ya. Wis ngono ya genah. Ndang le. Lah wong dikirim ya kon domam jere. Ndang. Ndang. Anu tutupe kek jingklek sing kidul mereka lho Mbah. Mek gelas Mas ya. Lali. Endi Mas untuk mimbo ki? Tak kelakno blonceng kok Mbah. Lah iya Ndang Mbah sarapan Ndang. Ndang ada sarapan. Ndang le, nang sarapan le. Ini. Ya. Ada sarapan. Kayak mak Nurul kae dikon leren kok ya moh. Kado pokoknya bisa kabeh. Ayo. Wong wedok-wedok kodo. Ndaut kaya ngono. Ndak mbek lerah barang ya, Mbah? Iya. Alah. Aku nek iki lho nang kene kok digiateran wis lho traktorane ta wae pisan. Ndang tanduk le, lho kuwi lho ajange ning ngisor. Ndang mangan. Ajange kuwi lho ning kono. Ketutupan kerupuk. Ya lho, Yo kowe. Sampai capek. Yo ada ngor iki. Wis ora tau tak kirim ora apa ya le. Saya ora tau dikirim laktor. Wis dibayari misan guys plaktore. Mbok ibu ibu Mas. Alhamdulillah. Ben kena ngutuk rokok. Ndang tanduk le iki lho ajange. Anu ndang mangan sik. Mbah Kardi ndang marah ya, Mbah. Sampeyan ndang iku. Anu Bawa kene. Ini lho ada sarapan. Kene lho sak guna iya. Ndang. Rambuh. Sarapan. Ndang tok iki lho tok. Ndang le, ndang do sarapan. Ndang mbari iki ora tumbuh. Nang do sarapan. Dari manisan kok. Buka sopot ka sopot. Ya ya, nang karek lah anu apa ya, Mbah? Engko mbanjari lho karek uncal-uncalno kok. Banget pinuhe lek. Ayo. Banget pinuhe. Nek ning lor ke lho walah rekoso kae. Dalane kok jero ya kok ngono jujur anakku lanang prigel. Lor. Iya. Sing ning kono kae Dik, Mbah. Kono nang etan. Dalan. Iya. Lah biasane kowe sing nanduri ya tandur dhewe. Mak Edian. Lah ya, timbangane kono ya channel iki ora nyekel ngono lho. Gak bareng-bareng. Lho, Mas sampean gak sarapan, tangdo sarapan. Lah kenapa rek gak sarapan? Kopi barang kuwi lho enek. Kopi iki lho orang buat. Jajan ning kresek kok jajan. Jajan. Yo sing latar tuh. Alhamdulillah guys, ide sih wis bar ngirim, wis tekan omah. Mang Pak Su wis tak tinggal ning kono. Pak Su ki ning kono, engko nek wayah mantuk dhisih di WA, dhisih arep lanjut apa kuwi korah-korah basi-basi sing tipak tak nggo masak sego, kurang tak korah-korahi guys. Dadine timbangane ning kono nunggu Pak Su berjam-jam. Wong ape melok ndaut, melok kecek ning kedukan yo gak oleh guys. Gak oleh karo Pak Su lah apa entang mantuk ae. Engko nek wayah mantuk engko tak WA aku papak neh ngono. Ya wis gaspol ya guys, disih dipenakno dikon ning omah ae. Tapi alhamdulillah guys. Iki musim piye ya kaya musim pancaroba ngono lho. Dadi bar panas terus udan lha iki lho ket mulai bar subuh sampai saiki iki cek kritik-kritik cara metu yo ngene iki teles. Dadine yo ganggu aktivitas wong mergawe ning sawah, tapi yo cek panggah do lanjut do semangat ndaut, guys. Lah yo piye meneh. Ki terus sapa kuwi? Nggone Pak Detris kuwi. Mas Mukanan ki sak anak sak bojone yo do mriyang. Ki mau aku ditelepon ketua kadroh karo Mas Yon sire yo mriyang. Ya Allah, muga-muga do diparingi sehat ya Allah. Pokoknya sedulurku kabeh, saudara-saudaraku kabeh, sanak
kadangku kabeh dan semua family online dimanapun panjenengan berada, mbok muga-muga diparingi sehat, selamat, seger waras, ora ana apa-apa yo guys. Kene yo Dinda, yo Desih, wis do bareng glewang kabeh. Teman-teman iki giliran nggone tante Mbak Viana, terus Mbak Pur, terus Dek Iza, saiki Om. Genten nggone yo ngasih kuwi yo Mas Mukanan sak bojone sak anake. Malah dubuk kabeh guys. Nggone Mbak Fitri, anake Mbah Jami kuwi yo kabeh sak Mbah Jais, sak Mbak Fitri, sak anu anggek do jenggelek kabeh. Tapi tarayo piye yo guys, yo musim do sakit. Jadi pergantian cuaca kaget ya mungkin ki ning awak dadi kondisine kaget. Maune bar panas saiki terus udan ae guys. Udan ki toh gak duwe wayan. Jam 09.00 jam 10 ki wis udan. Engko terus ngantek bengi ngono ki jek gremes. Ngono lah nek gak nganggo gluduk, gak nganggo angin ngono lho guys. Ijek disertai gluduk sing jeblas-jeblas koyok ning dhuwur sirah. Ijek digathuki angin nek udan iki walah. Pokoke tenan kok. Isine iki muk ndonga dinunga padha nyuwun slamet seger waras ya guys. Iki dhisik wetenge wis krasa luwe. Urung sarapan guys ketesuk. Aku mangkane ora nunggu Pak Su suwe-suwe langsung gaspol balik ngono ae wis. Ndang sarapan. Wis guys lanjut iki dhisik wis mari sarapan. Terus iki arep lho guys, setiap tanggal 11 kan ning Posyandu. Nek sak umuranku ki jere pos bindu ngono ya guys. Iki dhisik arep nekani undangan. Kotaku montor kakek iki ya guys. Mosok isek ning montor. Kok kelangan kok karo kontak. Ning kono ya wis ge enek ning ndi ya. Ngene iki lho. Wis tuwek dangklingan koyo ngene iki. Oke. Tak nusul Dek Iza mang yo Posyandu. Lah mamak tek mbok tinggal. Kemangak Posyandu wis dipangku mamak ngene mulai ya apa bor aku nek gak roh. Takon piye? Walah. Lah yo rek ditinggal. Lah piye gak sida? Lah yo gak sida. Panu Mbah Tok kok patangi no. Iya aku kayu ngono kuwi Dik. Gobah sirah larane kok embuh kulit didemek ini larane kok embuh aku kae. Oh dipijeti. Pak Wahyu kok. Lah iya ki nomo. Sore ae ngene sirahe jrecek muser-muser. Lah sore iki nek udan terus antrine agih ngono kuwi lho. Engko sing darimu ku ya. Ayo Dok. Dok. Apa nek mbok terno lho. Maksudnya sepeda lho nek muser-muser. Ya maksudnya lha kok iki kok mesti kira gelem meneng ae terus dhewe. Lho nek cara iya ya ayo aku tak melok. Engko nek Pak Dewe sak wayah-wayah kuwi aku. Iya saiki lah. Ya apa diterai piye nang gemuk. Lah iya nek nggo mobil sepedaan motor aku malah gak wani mesti bisa nek kono ki mau yo ngono kae. Ndang yang ndirimo yo. Alhamdulillah guys iki dhisik wis tekan sawah neh jemput Pak Su. Dolaren makan siang. Ini ki karek Banjarno. Saiki wis diapikno guys, nek mau kan tengahe geneng ngono. Saiki wis direpehno. Alhamdulillah ki sesuk sing tandur kowe enak iki. Kelewek. Kayak bubur jenang lemu. Lho. Terus
Aku mang ceroleh melok ndaut melok nyebuk-nyebuk nih guys. Aku nek syuting piye sing Pak Su? Gak oleh. Gak nang do mangan, Mbak. Sampeyan gak melok mangan. Lah jajane tak gakno, lha pe tak gakno gedang jere nek Mas Ri lali, Mbak. Aku duwe gedang triulin ya. Gedang apa? Ulin apa ngono kuwi? Cilik-cilik. Heeh. Sak tundun. Gedang saiki mbok piye sak kondem. Lah wong aku yo dikeki, Mbak mau yo gedang ora duwe. Ya wae wong aku ki. Awe Mas Arif kuwi. Kon Mbah Pomo kon mbon. Sing gong bar ki ngene sapa ngene sampean mau bar, Mbak? Wong wae kuwi cuma 24. Alah. Buritan tok kuwi, saiki tok kuwi. Kuwi angkan mulo. Kuwi sing isek ndauti sapa? Sing gune wae ambek kuwi lho. Ya kadi kuwi ambek anak lanang. Berarti sing sesuk ki sing sebelah kene tok, Mbah, sing rono urung. Pak Agus tak omong tandure rek jere dijak rebo, Mak. Alah bareng-bareng botore ae aku ngono nek ndisiki aku mah wedi. Lah ya rak bareng ya, Mbah, jere. Kemis nek gak sesuk ndok apa. Lah ya. Nek sing kemis nek sing rebo bareng-bareng botore Mas aja ndisiki. Iki tetandur sesuk iki. Iki lek kadi aku iki kabeh sesuk. Lah ya aku ditelepon aku agek liyer-liyer. Ndek mang tak telepon jerene engko sik ijek sak gula Mak Nurul tak kon ngiwangi nyengkut nih. Mak Nurul penggeyane kok. Mari kecilik mulo ndek wis. Heeh. Kak iku urung kuat jek aku. Aku ndek kala yo ngono wis. Walah iya, Mbak, nek wis tuwak ya wis salah lah. Angger keterak dengkul digruk di. Aku dengkul diglu kuwi ndek putu umur setahun ketoke. Lah iya. Kuwi wis Bisa enom malah nek Mak Nurul ya anak mbloko Mbak. Ya sak anakme. nganu iki cara mono piye dengkul inu kuwi iya pas ndek putu umur setahun iku wis mulai kendho tenaga aku wis mulai nek gelem mergawe ra gelem wis kuwi putusan ngono ndane men ora mergawe sesuk rugi aku ora diitung ngono nek saiki gawe gelem ya mergawe coba ra gelem ya wis saur aku ngono Iya. mergawe iki dipikir nggo jole mangan. Iki enak sing cah nom bareng ya, Mbah. Wis rabi ya, Mbah kuwi. Walah isek Joko. Tak Peri sing gare sampe tuku lho. Pak Peri. Walah. Sing wonge gak ndanak ki anak kualon, anak kualone. Lah biasane ki yo pake kuwi jering Jakarta. Wis mulai no. Balik. Kondang iki ya. Lah aku ngene, lha biasane pake kuwi Mas wong dhuwur kuwi. Angger sore niki tak kon rono, Mbah, mangan udan lah kuwi teko. Pake kuwi. Nek ning omah, lho wong di Jakarta iki ngono sing Pak Agus. Yo mangajo siki. Walah ki anake. Aku pinter iki sak kabeh. Anak kualon yo Mbah iki, gak ndek anak. Beneran buat jadi makanya. Lah iya. Sulawesi, melok. Li. Wis wayahe bayaran. Oh, Apa susui barang ki lah ya Allah. Yang anu yo. Wis ora cara susuk-susukan. Kene 3 dina 300-an. Iya ya, Mbah. Aku yo matur nuwun lho, Dik ya. Diwangi nyengkut. Matur nuwun iki. Iya. Matur nuwun nggih, Mbah. Nuwun, Mbak. Sampeyan aja kapok nek tak ngongkon neh nggih, Mbah. Ditane, aduh. Seneng kok yo le. Lah iya. Alah tutup, Mbak. Seneng yo nek rasane wis seneng. Lah iya. Diwangi mergae, diwangi nyengkut ya, guys. Cocok sak bare ya. Wis bar Banjari, alhamdulillah. Iya. Iya, laut. Kayak pinter tak pengen udan sik yo, Mbah. Tidak apa tandur tak pengen udan sik. Sik pagere Mbah niki engko. Lah ya, Iya kok udan digekno. pageri. Udan sore udan iso. Matur nuwun, Nurul. Sik ngenteni iki lho, sik.